Katekan wong becik. Panglimbang 5 menit dina Senen Paing tanggal 9 Februari taun 2026 kapetik saka Injil Markus bab 6 ayat 53 tekan ayat 56. Arep gawe perkara apa ya dheke ning papan kene? Mengkono swara pating klesik sawetara wong padha ngrasani. Rikala Pak Dursala sebut wae jenenge mengkono ngantor ing dina kapisane ing sawijining kantor. Pak Dursala mujudake pimpinan anyar ing kantor kono ngganteni Pak Sengkala kang kapindah tugasake ing papan liya. Kabeh wong padha mangerti saka mbok bakul sinambu wara menapa Pak Dursala senengane gawe perkara. Ing endi wae katugasake ing kono meski dumadi ontran-ontran. Wiwit krungu menawa kapemimpinane kantor bakal kacekel dening Pak Dursala, wong-wong kantor wiwit goreh lan giruh. Embuh, kena ngapa wong kaya mengkono kok ora dipensiun dini wae. Beda karo crita cecala, dina iki Santo Markus atur pelapuran bab kabungane wong-wong ing tlatah gisik Genesaret merga karawuhan Gusti Yesus. Wong pating bluru menyang poncot-poncot ing laladan padha martakake bab rawuhe Gusti Yesus. Mbok menawa mengkene kira-kira padha alok panguwuhe. Oi, Sri Yesus rawuh. Sri Yesus rawuh. Sri Yesus rawuh. Gage ndang do nyaketo mrene antuk berkah. Ralet sedhela padha pating dlidir wong-wong nggawa wong lara saperlu kasuwanake Gusti Yesus amrih kademek saengga dadi lan sarasi. Santo Markus ngringkes paseksen bab karya kabecikan dalem mengkene. Menyang ngendi wae Gusti Yesus tindak, menyang desa, menyang kutha, utawa menyang kampung-kampung, wong ndelehake wong-wong lara ana pasar lan nyuwun marang Gusti Yesus supaya wong-wong mau dikeparengake ndemok poncot jubah dalem wae. Kabeh kang ndemek poncot jubah dalem padha saras. Gusti Yesus rawuh ana donya saperlu gawe becik. Mula panjenengane kondhang minangka priyagung kang seneng tumindak becik. Panjenengane ora mung seneng dana weweh, apa meneh amung sesurah bab kebecikan, ananging panjenengane pancen tumandang nyuntuni sarta sacara mligi yasa pangeram-eram saengga wong-wong kang wus cuntel lan bumpet pangarep-arepe bali sempulur meneh. Akeh wong mligi kang kesrakat sarta nandhang lara padha ngrasakake kabecikan dalem. Rawuh dalem Gusti nuwuhake kabungan lan puji syukur. Para tresna PLM kinasih, karya dalem Gusti Yesus sing waosan dina iki dadi bukti nyata marang apa kang ngendikake panjenengane ing waosan dek wingi ngenani damar lan uyahing jagat. Kaya dene Gusti Yesus tindakake, kita para penderek dalem Gusti uga tinimbalan ing ngutus nggawa sarta nuwuh ngrembakake kabecikan ing endi wae madunung, ing endi wae tandang gawe sarta ing endi wae ditugasake dening Panggedhe. Sebab kita pancen tinimbalan martakake kabar kabungan, dudu warta kasedihan, warta cecungkrahan, warta asumelang, warta ancaman lan sakpituruti. Kekatolikan kudu kajiwa kasarira, dudu amung tata lahir, kulit utawa casing wae. Wong Katolik kang ora nuhoni ing gagasan, tetemungan sarta tindak tanduke padha karo uyah kang kelangan uyahe. Prayoga dadi wong Katolik kang mencorong ing kabecikan amrih asma dalem Gusti tansaya kamulyaake. Suwawi sami munjuk. Kunjung kasma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran timbalan perutusan dalem dinten menika. Mugi kawula tuhing ayahan ing salebeting paguyuban lan pepantan dalem minangka tiang-tiang sae lan leres. Panjenengan kawula puji leluhuraken sareng Yang Rama Yang Yalan Yang Roh Suci samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.